Selamat to, Reng. Pangestumu apik, Truk. Bagong selamat. Selamat pangestumu apik. Gegeri kok ting celo, Reng. Bar kerokan. Wo. Masuk angin. Kowe kok iso masuk angin? Masuk angin terus lagi masuk angin ki gampang to, no. Ha iya, waton gelem ngombe obat. Ha iya. Anak cara mbiyen lu ngono obat ki nek masuk angin ngrekoso e. Dileki wong tuane piye? Kurang isis po jendelane dibuka ya. Gendenge dibuka pun men ketrocoan. Lu ngono dokter. Ha iya. Muntah-muntah malah di piye butuh mamnana so. Ha iya ming dituran tareni ngono ku ya gong. Ha iya. Iki sowan ning Petarangan. Petarangan Kecamatan Kledung nek ora kleru to. Ha iya. Ping telu ade sowan mrene ing kaping loro sowan Pak Mas Timbul ing kaping telu iki dikersake warga saka Petarangan. Ha iya. Ya wis muga-muga lancar sakabeh ya to. Iya. Ngomah apik to, Reng. Pangestumu apik, bojomu sehat. Anak-anak ayo kabeh sekolah kabeh. Tumrap aku bapaknya bodoh rapopo, ning anake kudu goblok. Lho. Anu anake kudu pinter. Duwe derajat, duwe pangkat. Ayo. Mula Tegal sawah tak doli ora masalah, terus sing penting anakku, sing penting anakku iso sekolah dhuwur. Sing penting kok penthung. Ayo sing jeneng wong omong ra yang angkat preset ta, Truk. Wong ora omong wis iso kepleset kok. Ha iya. Ya syukur. Sing barep saiki sing barep mlebu SMA. Lulus, Ding? Oh. Kuliah. Juga jalur hukum. Weh. Jurusan kok jalur. Wis ora satok benerke to, Reng, wong jeneng wis do lali kok ndak satok benerke lho. Jurusan hukum. Ha iya. So nek lulus men dadi hakim garis. Hukum kok hakim garis. Ya saurane dadi jaksa. Jaksa, jaksa. Wah, kata-katamu iku kuna. Dadi hakim. Ya, sing nomor loro SMA kelas 3. Wo. Sing nomor 3 SMA kelas 2. Lho. Sing nomor 4 SMA kelas 1. Sing nomor 5 SMP kelas 3. Ora kusik kowe iki jane bojomu iki kucing apa apa to? Kucing dekel nocot kuwi sak brolan iki pira? 1. Ha kok letih setahun-setahun. Ha karang ya piye kaya to? Wah aku iki karang mboe. Anggere karo bojoku nggorak ngene kuwi rasane kaya wah. Wis ora iso ngampah. Ha iya. Nganti anggere setahun meteng, setahun met. Nganti bidane muni. Ngene ya Reng sing jeneng program yang pemerintah iki wong ki urip kudu kabeh. Sing jeneng wong di anak akeh, rezekine akeh, kuwi kleru. Klerune. Nek bapakne iki wong duwe anake akeh iso ngragati ra masalah. Ning kowe iki wong sekeng mangan sedina ping 3 saping pindho wae kurang. Anake pirang-pirang. Pira to rek? 16. Lho. 16 itu lho. Mati siji 17 wingi kudune. Sing endi? Sing ragil bayi. Lah kena apa? Cemplung kolah. Ono bayi kok anake mati kecemplung kolah iki lho. Ah tak gendong merucut kaya. Blung ngono iki arep tak tututi mongko jero kolahe ayo. Wah wis cilaka to. Ya wis ben dikelaske, dikelaske. Nganggo kabeh bojone kon pasang terminal. Main semplok apa piye? Kuwi lho sing dienggo kabeh lho, spiral. Ha, spiral. Ha iya. Nek ora kuwi ya pasang anu nganggo obat. Wah, Mbak Yumo ki pancen wong tledor. Wingi tak kon ning puskesmas tuku obat kabeh. Burung sida tumbe, dokok meja, lali totoli pitik. Ha wis Mbak Yumo meteng pitike dorang ngendrok.
ini trader kaya ngono kuwi. Ning saiki wis kabeh to, wis. Nganggo kabeh apa? Sarung. Sarung, sarung. Suwan Pak Dokter. Pak Dokter bojo kula mboten iso kabeh. Nek spiral kuru ora doyan mangan suntik. Suntik mangane akeh jeblok awake aku ora seneng karo wong lemu. Oh. Terus ditane aku sing ngon kabeh. Awak gareng mohon kabeh. Oh saged no? Saged. Acarane ngagem sarung. Siap. Tanpa pamit Pak Dokter bali aku njujuk toko sarung. Oh. Toko sarung cah gajah berdiri. Sing ngono iki gajah duduk. Aku kesel duduk ya berdiri barang kaya terus. Oh iya. Tuku sarung cap gajah berdiri loro. Tanggo turu bojoku meteng meneh. Dokternya tak parani. Dokter sampean lulusan fakultas kedokteran ono dokter gadungan. Jare kon nganggo sarung kok kula turu bojoku kok meteng meleh. Dokternya sarunge kaya ngapa? Kaya ngeten. Oh goblok. Kaya ngeten iki kaya apa? Kaya plembungane lho, Tru. Ana kaya nganti iki masang teng pundi? Terus dokternya dilebokin kan jempol belum teng riki niki oke tuku papat jempol tangan tak nggoni jempol sikil tak nggoni kabeh terus turu bojoku meteng meneh tau lawange dokter tak dobrak bres lawang jepat dokternya kaget ambegane ngono kae keweden to karo aku kok iso kaya ngeten padahal kula pasang jempol kok bojoku meteng meleh. Wala Pak Gareng kudu kok dinggo dhewe. Le masane iku teng riki niki, teng pundi? Neng buka gambar doktere teng riki niki. Wow, paham aku. Oh, dong dong saiki tak nggo terus. Neng sawah ya tak nggo. Neng pasar ya tak nggo. Wae mlaku-mlaku barang tak nggo kok terus. Iya, aman pisan iso lah. Kena gangguan apa-apa bojoku wis wis beres, sukses. Iya. So di ya wis kebacut 16 jeneng. Wah, wow, akeh tenan, Tru. Sing lanang 11 kok. Oh, arep tak dadekke bal-balan sesuk. Heeh. Persatuan Sepak Bola PSNL. Lho. Apa kuwi? PSNL Persatuan Sepak Bola Nolo Gareng. Oh. Personel anak Nolo Gareng Bagong Bagong kahanane Gong aku mau omahku omahmu ape oh ya syukur orang tahu nang omahku sing anyar ta Tru urung lho apa ya sapa cah cukup eh weh ya syukur ngendi kae nggon aku kae perawatan ngarep omah ngulon ana ngono engko takon daleme Mas Bagong. Weh, kok ora ketok ana omah anyar. Pancen tak sengaja aja ketok anyar. Ndak kaya wong sugih. Weh. Konstruksine ampuh to. Ya syukur. Gendenge ora gendeng biasa. Gendeng apa? Aspal. Lho. Gendeng kok aspal? Ah, ora trocoh. Ora kaya gendeng biasa iki isih klebon kremun. Kremun iki banyu cilik-cilik kaya nek nggon aku tanpa klebon kremo. Usuke wae baja, sekrupe gedhi-gedhi. Ora kuwi jane omahmu ngendi to kowe? Ngisor jembatan. Aku ngisor jembatane kok tok peng-pengke ora. Ning tak nai tulisane daleme Mas Bagong. Edan edan. Anakmu to kaya ngendi ya? Ya kaya kono. Anakmu piro to? 3. Oh. Singal mbarep lanang. Lulus SMA iki cita-citane dadi polwan. Lho. Sik, sik. Anakmu lanang apa wedok? Lanang. Wis lulus SMA, cita-citane dadi polwan. Kuwi iki polwan iki ngerti artine ora? Polwane apa to? Polisi wanita. Wah, pak keplakane engko. Aku dadi bapakne diapusi niwas aku wingi njukuk. Apa sih formulir neng kepolisian kok tak tulis cita-cita menjadi polwan mula ora dipanggil-panggil
dianggap wong pekok anakmu ki wong lanang kok nganggo polban ora. Heeh, iki wis mlebu kuliah wae sidane truk. Oh iya, njukuk apa? Ya sing ana ning sekolah napa dijukuki kabeh lho anakku. Komputer ya dijukuk. Papan tulis ya go bali. Mula saiki nang ndi? Saiki nang penjara. Oh edan ora. Wong jenenge ayo kowe bingung anak karang wong goblok e. Lek kowe tak lebokke kuliah wis kowe njukuk sak karemu. Njukuk jurusan apa sak karemu, njupuk apa sak karemu. Njuk mule kok njono komputer papat. Papan tulis penghapus, kowe njupuki komputer ayo jukuk polisi saiki. Ya wis, sing nomor loro wedok kelas piro? Loro SMA. Iki anak sing iso mikul dhuwur mendem jalur wong tua to. Mergane iso meteng anakku. Kose latur SMA kok meteng ki? Ha ya kowe piye? Wong wedok iki gedhak-gedhangane apa? Ada ben iso nyambung sejarahe wong tua. Anakku iso meteng ora ngleleng. Lah sing lanang, lho ora ono. Lho. Ora ono kok ngleleng. Aku sing marai aku susah. Mula ta bocah dielikke ora sak penake dhewe kong, bocah saiki pancen sekolahke adoh-adoh karo wong tuwa konkos, kon kontrak. Bapakne mbokne ketayalan golek duit, bocah-bocah nang kono do pergaulan bebas. Ora ngerti-ngerti wis teko-teko njaluk dipitoni, ora ta ya. Ora mumet wong tuwa. Mula aku mangkel nek karo wong yang-yangan urung umur wis do yang-yangan. Heeh. Mangkelake marai pergaulan bebas ki nyemelang. Winginane ana wong tak unek-unek kok, Tru. Mergane aku ora lagi ngopek wit pelem. Oh, ngopek pelem ning dhuwur. Heeh. Aku ana wong ngeyup ning isore, wong loro boncengan lanang wedok isih cilik-cilik kae. Ngit. Aku nang dhuwur tak matke cah iki do ngopo. Sing wedok nangis. Muni piye? Aku wis telat 3 sasi lho, Mas. Senang muni tenang dek, kita serahkan yang di atas. Mengko aku pas neng dhuwure kuwi aku medun tak unek-unek. Aku ora ngopo-ngopo arep dipasrahi bayi. Goblok. Aku ya tau. Serahkan yang di atas ki serahkan pada Tuhan. Ora kok karo kowe. Ayo kaget aku kok ya, mak tratap aku. Ora ngopo-ngopo serahkan yang di atas aku pas neng dhuwure. Caitan lah. Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndurawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan Koko Prabu inggih yayi sampun kula tami akarya bombong raos ing manah Koko Prabu bekti kula kunjuk iya Arjuna Natomba Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Werkudara Natomba Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Or Gatotkaca Natomba akarya bombong penggalih ewak ing Ndurawati nggih malah santer apa ingkang nate dingendikake dening adiku ing Jodipati lamun sejatine Prabu Darmakusuma utusan lawan sira kulub ing wigatinan jake kelawan Kakang Semar Badranaya nggone wis sawetara rasane marang Purja ing Amarta kulub tetuka murid yake matur marang awakmu ing Amarta nggir Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Prabu ugi dados ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sawetahipun sampun laturaken basanipun Siwana Yantaka kulub tetuka sak banjuri kepiye nggih namung nalika semanten wanter ngendikanipun inggih menika Siwana Yantaka bilih Pandhawa kedugi amboyong dateng Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa menawi Pandhawa utawi paduka Kanjeng Prabu Ngamarta saged ngaturaken ing winastan Sekar Punjung Seta Kinarya Ruba pepanggil ingkang dipun suwun dening Kyai Semar Badranaya menawi paduka Prabu saged ngaturaken tartentu kasembadan Pandhawa tansah dipun ampingi dhateng lenggahipun Kyai Nayantaka Kanjeng Prabu
langen ing kalan giman aklar andan moncar oh tinon lerga konang sorem sorot etan badang kasoran bacaring purnama ing gekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu menggah kados pundi manggih paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring dawuh maju kene ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Langlangeng dia mangu mangu mangungkung kanduan rimang timbalan kemanter omong kang dadi aturi Gatut Kaca ngatur marang kersane Nyai Samiat Djoko dene pun ngakang lamun ngakang Semar nyuwun panggil rubo wujuding Sekar Tunjung Seto kasinggihan paduka Kanjeng Koko Prabu mula tindak oyai mangkato siadi ingkang kulina ayam wana nelasak kenging wanawasa manjing telenging karang pradesan upadinen ing winastan Sekar Tunjung Seto prasta dawuh paduka kelirana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu kula nyuwun pamit Arjuna mangsa borong kelakonan urane Pandhawa mboyong dateng Kakang Semar Kakang Mas Yudipati kula nyuwun pamit yo jlamprung sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatut Kaca wonten timbalan awat-awat ana laku ning pamanmu Madukara kudu ngestaken dawuh pawan Permati. Iya ana kawan ke. Apa panjen kepara nyata yen to bapakmu duwe pepanggil rubo nala gareng. Nyak saestu. Kuwi iki nek rasa raiken omong kami sosolan iki wis pasrahno aku wae reng.
Saestu kok Den. Bapak sing nyuwun supaya Ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta Ponokawan nggih. Mula Ndara niki kula mesti ngertos Ndara tindak niki mesti ngupaya teng mudi durung Sekar Tunjung Seta Petro Nologaring lan apa dene kowe Bagong. Taunono Windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta. Yen ora ketemu kalawan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Nologaring. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara, monggo kula dherekaken. Mulat marasan Arjuna semunya kang kamanungsan. Kadyayun manubru ing dhaya
condo coco satu pantos melayu layu Gus. Mandek satu magus raja mak mandek. Kowe ana satra bagus ora jamak mlakune iki kowe gak bisa ngomong aku sama. Kok saya suwe ora cetha ya, Tru. Sapa teh? Kowe jenengmu sapa gak aja mati tanwaran? Dakun karo aku, luwe dhisik praciko ngendine dongko. Wah, mosok-mosok basane sing warat. Nadan aku butuh nang dudu buta wedha kalawane ratu Gusti Kusaka ing mbiku kung pura. Aku teki kala salukat katut mbarat. Dikyo kalau salukat kantun barat dasar kemarin nyoto balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa satru yang matu kalau Raden Janaka. Raden Janaka? Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunti Dwi Batso. Kunti Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Sangkaliti. Ya Sangkaliti. Duda Kesa. Duda Kesa. Bambang Margono. Wah jenengnya apik-apik. Sing buri kaya kelinci iki jenis sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Garing. Nala Garing. Lana Rageng. Lana Rageng. Sakti Meja. Sakti Meja. Bemper Pawira. Bemper Pawira. Porong Saminana. Saminana. Kowe jenengmu kabeh ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Bubur Dimejo. Bubur Dimejo. Asem-asem Pawira. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Ana maling jajanan. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Bagong. Ya bawor, ya bawor, ya cepot, ya cepot. Toilet, toilet. WC umum, WC umum. Jenis-jenis sikong ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten ngetutake jembang kaing suku krenteke ngati. Ora ora maksud kudu bali. Ora ana gawe-gawe tundo balekake wong lumaku. Ndas buta ngawara janur kuning. Ndak sampar ndak sandung ripung bekecuk tak bagas turiko wani ngerajang persen buto apa mukang tak wedin kaji gede dhuwur kurang gede kula mega kurang duran ciancu aldo kula kani ngatiku aji jopo montro purano jamak lumaling satru meguru padanging buto arto aliko dasar yakso poro songko babu babu arhopo gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lir kencang ing risang mawe gandrung ing kekecil kau orang pandangan kau panggilnya badan tatap sida apa orang tatak gundulmu modar perang cakil kok sida apa orang mas mas sida apa orang mas ngono wah cebuto edan orang muda rangsang gograk wandamu den
dadi kaya ngene. Ora ana babar pisan aku dadi mati kok kaya ngene. Aduh. Buat lemangan tetepan kalah karo taro aku. Besok barang bengak-bengak kudiar anggap ora daraku wis kesel isih anggap weh gong aduh sori tira sori jungkulmu melancet kuwi ini kaya areng wangi nutuk buta mana kowe nang kono ya kapora weh. Ayo, di tunggale ya, mungso ponokan mungso iso menang we. Oh. Biar, ngene iki malah gelis. Ayo dadak perang, tung. Kendangan wis ndeleng. Mati. Golek buta. Gong, buang. Oke. Opoke bagian buang ya, Truk? Ya. Aku sing mateni kowe sing buang, mbek cekat-ceket le. Heeh. Biar buang gong. Oke. Oh ah woi oh ha ha oh ah buang gong, oke. Aja nganti ana sing urip lho, Tru. Ndak ganggu perjalananane ndara. Ha iya.
buang gong. Oke. Botra. Kelewatan. Masa? Wis tak tutuk iki. Ah, ngapusi kowe. Nanangan. Angel dipateni, Geng. Terus sing graji ndase, Reng. Menmane nak enak minak ini men. Wulo isih urip terus iki. Gareng ngene ndi? Kesel aku. Andang kesel, kesel aku. Grajine gede banget. Abote ra jamak. Teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora. Piye karepmu? Kapan? Ana nrimo ngemane kanjaku padha blasah kaya babatan pacing ayo belan ora nyanyane kuwi ora iso manyane aku ora iso mangkel men urip dhewe nek ora ono anyang-anyang ngene ah aduh nyokot ora itu ora amun romroto jomroto imbang yen manyap-manyane ngono kudu saiki ora mati mok nyeni ngono-ngono-ngono-ngono-ngono seneni sing duwe irunge ilang ning mati iki ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora padake rumah sane aduh cilaka iki to iya boleh buta saya ngantik-ngantik ya iya agak degel aja nih Kop. Stop kok kop. Gosike rasa kesusu gede balik kita
kinsang kancing langit kelap-lapaton berkinsang ngerisang mawe gandul gajah kereke baca lega teka lega kak mudah udah terus jam papar liwat ya mah kecil-kecil udah rampung-rampung oke jika jol kacang geci-geci ku iso pecik truk mana sing buta pinter nembang lho nanti ya ini pecik waduh ini tembang zaman biyen jika jol kacang geci-geci ku iso pecik sinantur aku yondo yo PN kape yondo yo aja dijoli gempa kecil aku minta ke saya jenomu sobo jika kaya nyobo keli lombo keli ya kau pinter nembang bacan biyoko mantan biyoko bacan biyoko Begawan Yulu Riwayatku ini sedari berlalu jadi Bushika Baro, hey, ayo, usuk ke baro. Tak berapa air bu, tak berapa air bu. Wei kok dong rap barang wei. Aku buta modern dah mas. Oh, buta modern ya. Kaca aku gak berjawab di semua sih macam ni mas. Bagong ora. Wei sadar ora itu. Senang-senang ya, senang-senang ya, tidak ada sih nah, lihatlah, di bawahmu pukul berapa? 4:20 ayo kita teruskan lagunya yo yo Sang Arjuna ngrasa ngupadi Sekar Tunjung Seto nalika semanten pepuntan ing tekad sigra arsa sowan sangersane ngase prana dedel ngawi Sang Janaka Thank you.
Bang Bangaruna katine traning uga rapuh sataning kokelo rengkane karo saketar ong kene dungane engkong sing bini panco Om Om Tepetoking ayam wonomra mangwokin bagakan Astu nomo sidam sekaring bawono langgeng Buya pangling iki kaya wayah ulun lesmono ing ngabyan loro kasinggihan sabdo paduka wulun kula ingkang mayah pun lesmono sowan ngabyan loro paduka Iwang Adi wulun kula apa to kang dadi sedyaniro dene kita sowan mongko tanpa timbalan wale-wale menapa wulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya. Supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta Pukulun. Kula sowan ngabyan tur Iwang Adi Pukulun Sang Bathara Wenang. Ing wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paring witedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta. Wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah Ambuyung dateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati Pukulun sesemban kula. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan. Nangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng Sang Dyah Manangkung Ong Dereng ngantos parbasa min Balasana Kasarun suwani Raden Janaka Dumrajak tanpa harapan kaya kaget sangase Pranawau. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai ngungsu niran padha kadang Arjuna kasinggihan Pukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang semisan ngaturaken sembah pangabekti
dungkap angka kali pukulun wale-wale menapa ngabiyantun ngerso paduka wonten suka lilaning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para Pandhawa anggenipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun ing kagiyat risang kapirangu rinanggul kinempit kampit dosang regnaning bawana ong ong kulup wayah ulun sakloron yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindheban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta ngger nanging kurang trampil terengginas pelayumu jombo anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana ayo iki wujuding Sekar Tunjung Seta kaya apa aku ngeduga ungkup Sekar Tunjung Seta sranane bedhan dadane Janaka kelakon kene margani patimu par rebutan Sekar Tunjung Seta Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka wujuding Sekar Tunjung Seta dening ingkang diasta dening Raden Lesmana wujuding Sekar parandene ulese biru aturake Sekar Tunjung Seta Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang nggih sabar ampun sami rebutan
sampun sami regejegan. Hei, pancen binesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandang sampean. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujute putih, sing siji wujute biru. Niki kabeh uling Sekar Tunjung Seto lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampean niku nek wis tanggap dadi pralambita tumrap urip sampean. Pralambita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujute kalih, ning niki janjane siji. Ajeng kula gathuke, Ndara. Sekar den gathukaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Bodronoyo. Ical wujuding Sekar Tunjung Setulan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane Kelurahan Semar Nggah Dewi Bathari Kanastren. Hoi! Pangling ora pangling iki kaya bojoku kanastren lo iki simbo Pak Oh mulane kok diombang ngambung aku njaluk wah wong kok nekat. Aku pokoknya udah disediakan jalo, aku pokoknya jalo. Aku ngasuhnya mbak. Ura popo Bagong. Ojo. Ayo. Orangnya kini raubah kok, ayo. Mbak. Ngambung sapa Gong? Semar. Ngambung si mbak ayo. Kanastren. Nggih Kiai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kiai Semar mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren penus matur kula ora lunga saka tanah Jawa ateges. Niki pun dipestekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren. Mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Rasam Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Bodronoyo puluh ora urip ning alam padang yen ora tirunggon dening Kakang Semar. Ayo neng kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana. Ayo tak ladeni sak gedhikmu Raden Lesmana.
Lesmana wonten dawuh sinun. Teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandha yuda. Mugian dados ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta. Tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru. Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sebodranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nuswa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bondo kan Raden Janaka. Lah kok dadi si Aditi Basaka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka wiladalah. Nikara karo kadange Taruna Prabrahmawijaya apa wis jeleh uripku Raden Janaka.